terus ngono sepopan ngono disepok. Yo mikir gak ompak karo panjake. Kowe panjake terus sengit karo awakmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sinaku. Wah, didelok-delok dhewe paling kaisin. Iki wong kene kabeh iki. Iki ana yoga barang kok gawe nyelatu. Kowe aduh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kalian seni campur sari sekar jagat. Sekar ngomong sekir. Sopo ngomong sekir? Sekar jagat. Pimpinane Bapak Untung utawi Mas Untung, alamatipun mriki cedhek. Wis kang bosan-bosanan masa dulur dhewe. Kene iki lho dulur dhewe. Hajatipun apa hajatipun? Iki mulutan. Oh, mulutan pedhe laut. Kok tong. Kowe iki tanggane ngomong pedhe laut. Berarti lek ono ngene iki seru dhewe. Sunatan. Duri. Kepo-kepoan. Iki acarane anu manten. Acarane manten ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Muga-muga pinanganten kakalih. Kesatok mare. Pecah konsentrasi pecah malah kesatok. Lali kok. Arisan. Ndongane manten piye? Kula dongaken mugi-mugi manten kakalih. Apa wis mare. Dadoyo keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngantos kaki-kaki nina-nina mindo mimi soho mintona amin. Oh nuturi manten kula ngene iki lho. Amin. Nuturi manten ki lho aku gantian kowe saiki nuturi manten. Oh, kakek ngomong. Nuturi manten intine gak meteng lah wis. Wah, kesuwen sing sakinah mawaddah jang waduh mau Mas. Lho kaya aku ki lho mau. Wah, intine gak meteng wis. Cukup. Kaya aku ki mau lho. Alah, suwen. Suwen. Intine gak meteng lah wis. Muga-muga penganten kekalih tansah ringan rahayu apa-apa ngono lho ben itu rahayu barang. Ono Bemila gak ono rahayu ngene. Wis ono. Intine sedang meteng lah wis. Tur aja nganti pegatan. Lho, ngomongane. Din. Jenengan turu wisan. Enggak iki ndelok mau jalan-jalan. Oh, gak ono. Din aja turu Din. Wis wayahe iki. Wah ya. Oh, sore kok. Guru buyar iki. Iya tapi wis wayahe. Guru. Kok. Iki jam 12 nih. Wis, sing penting intine iki wong rabi iki sepisan kanggo selawase. Wis, iku pesenku sitok Cukup sepisan kanggo selawase. kowe pikir Pindho. ngono nuturi. Lho, aku nuturi manten kok. Wong rabi iki sepisan kanggo selawase. Wis cukup. Gak usah aja nganti pegatan. Ya, Bu. Omongane anu dina. Aku iki. Pindho.
Wes aja neh. nuturi manten. Gak oleh wis. Lho, ngeten lho Pak Jun. Ngene, Nuturi manten iki kangge napa jajan-jajan sing ning Lexer kuwi nggih saged. Kuwi nggih megi jedor ngono. Ngawur. Ora usah aneh-aneh iki nuturi manten nganggo jajan sing nuturi manten kuwi kita mau jajan niku sing teng Lexer, sing teng meja-meja niku nggih nuturi saged. ngene Mbak. Seneng kowe lek dadi manten, ojo seneng kowe dadi manten. Lho, Ngerti tegese. sih? Pucet kowe. Angel. Angel kowe iki pucet. Seneng kowe dadi manten, ojo seneng kowe dadi manten. Lah pucet. Nek semono gak angel gak teko Pak Jun. Gak teko deh Maksudnya pikire. ku ngene, seneng atimu lek dadi manten. Juragan yang gedang lho. Oh iki aku. Endi jatahku nilik. Sesuk Iki bakal itu kok jatah pajak mangan. Pak Roni mundur nyawer kowe. Oh, Pak Roni nyawer. Ngawur apa ngoten sego. Gak sih. Iki gedang iki mangan sik to. Iya. Kuwi kok mau mangan sik. Piye iki? Yongko. Engko bar-baran bar iki nyanyi. Wis disabar kabeh kowe mau. Gede nyanyi nang omah dhewe nyanyi. Ya Rek, Nyanyi nama sampean apa nyanyi ning kene? ning kene Roni karepe. Nyanyi ning kene. Buyaran. Aku dhewe kon gowo kendang kok. Iki lho Dang, Piye? sing lagu ngono iki lho sing Aku aja. Itu. Urip lagi ketiban empang. Aku piye? Juragan empang. Piye lagune? Si ojo susu nyanyi lagi terus no dhisik duwe. Aku. Juragan empang. Ayo nyanyi. Piye Nyanyi, dang. arep nyanyi apa Wis kowe? joget. Nek. Arep nyanyi gerakan empang. Aku sing nyanyi ki sing joget. Iya. Nyanyi apa? Joget. Iya. Juragan empang. Piye ku? Urip lagi ketiban empang. Goblok sik. Joget. Ojo ketiban empang. Hah? Jure empang. Urip lagi ketiban lintang. Sunare Duduk mari duduk. Ganti lagu. Sik, Ri. Gak iso joget iki Pak Jun. Umpama tak tekakno artis nyanyi gerakan empang piye? Lho, monggo. Kae Artis kula sing kae. sing ndi? Artis sama Bali ya. Kok Bali? Makti kae. Oh, Wis kae lho sing kula dhewe kan arep ngawang kae. kae mati lho ini. Iya. Ben apa ae ditekani artis. Saiki engko ae. Ganti lagu lek. Ngono dong. Kowe aja mangan sik dong. Kowe omah cedhek-cedhek mangan kene. Aja mangan tok untung. Ganti ngono wae. Lek teko Bali iki cocoke ngono. Apa? Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang enak. Oh iya. Aku sing joget. Joget. Ya oke. Joget. Oh iya. Ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang enak. Alah. Goyang-goyang ini. Yang digoyang-goyang. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang enak. Giol pindahnya digiol iki ngene. Oleh ngarep kok ngarep. Yang digoyang-goyang. Ngene dhisik to. Sing penak lho. Iya lali. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang enak. Yol digeol pinggulnya digeol asik.
yang bikin heboh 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 ini lho. Menari jangir yang bikin heboh. Yang digoyang-goyang. Ini disik. Ya ampun. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol badannya, digeol-geol enak. Menari jangirnya bikin heboh heboh di suasana pesta. Menari jangir yang bikin asik asik, suasana gembira. Dangdut dangdut dangdut, begini loh. Dangdut dangdut, duh jangan yang buri. Dangdut beda anu kau pertama yang digoyang-goyang. Aku di ruangan tenang kok. Ini sih loh. Ini sih. Yang digoyang. Iya. Aku seneng ini. Ya marinnya kok Eri. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol badannya, digeol-geol enak. Menari jangir yang bikin asik asik, suasana pesta. Menari jangir yang bikin heboh heboh, suasana gembira. Dangdut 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 dangdut, kak opak dangdut. Dangdut ning arep sik dangdut. Ya dong, dangdut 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 dudang. Mari dangdut dudang. Pindho. Dangdut pindho mari ngono dudang. Dangdut dangdut dudang. Dudang dangdut dangdut dangdut. Ngan maneh Gede aku gak ngono kok gede aku jalan gak ngono kok ae kok ngene roni kok mosok kok ene wis iki bojo kowe terinspirasi nang dangdut. Aduh, mana sih toh? Salam dari kita. Ini jalan. Selawatan. Kanca njaluk selawat. Mumpung Ayo iki karo ndongane manten iki mumpung dina Maulid Nabi. Selawatan. Bengi-bengi ya apik selawatan. Selawatane ono dangdut iku. Kene jenenge selawatan dangdut. Piye sing selawatan? Oh, Mas. Selawatan. Atuh wis duduk. Iya. Ah, sing niku. Iku sik. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabiillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Terus
kene pucet. Aku biasa asulule. Waduh, iki wis kelawatan asulule kok ae. Engko. Minggu ae. Saiki selawatan. Aduh, cocok selawatan. Iya. Selawatan. Sing ngene lho. Apa kowe? Allahumma shalli wa sallim ala Iya, apal. Apal. Allahumma shalli wa sallim ala Masuk sing ngono. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada nama Bismillahi sholatan daimatan idawabi mungkilahi jemua legi ayo pada budal jiki piye jemua legi ayo pada budal ngaji aku gak seneng Ngaji. Iya. Jemaah lagi Ayo konco budal ngaji. nyangklong tas Isine kotak jiki. apa itu? Aku gak seneng aku. Piye? Aku mesti mlayu rono lan jiki. Piye? Mulane kowe kalah tok. Piye? Iku nyanyi ngopo? Oh, gak hayi saiki. Nyangkleng tas isine kertu. Iya iki neh. Isine apa? Kitab nyangklong tas Isine kitab suci. ya ulalin neh nyangkeng tas Isine kitab suci. ini biasa ngangge nada nggawe irama deh ini mari mangan saiki Burung-burung. Iku mau burung mari. Selawatan iku. Nanging tas iku. nyangkeng tas isine Kitab suci. Ayo dulur budal ngaji nggone yungatem. wah gede aku gak ngapun aku kamu lihat Kene sapa? hah? Kene sapa iku? Gini yoga gini apa Pak Suwoto gini nganu Oh Pak Kiai. oh kalau marane gue gak tau nang masjid Jumatan gak tau sobo masjid iki Pak Jun ketara wis Oh, aku benjemuan masjid kene. Mesti melok lewat. sholat Jumat lewat tok kowe tak bedheki gak kira paham iki susunane ning masjid iku lek sing arep dhewe iku jenenge Oh, komandan. arep dhewe iku jenenge imam Oh, kene Pak Holil. Itu imam. ya Allah wong salat iku ngarep dhewe iku jenenge imam Oh, Pak Holil tak ono ngomong Pak Holil. Sumpah Ono Pak Holil. ya Kene kene Allah Pak Siti. Imam gak tau imam iku ngono gak tau ngarep. ngarep dhewe lho iku sing ngarep dhewe iku jenenge imam murid dhewe jenenge jamaah makmum Wah, buri dhewe iku ono Le Kadri. Terus Pardi. iya iku jenenge makmum Oh, makmum gak melok. Oh, mancing neh. sopo kok macem paling nyen-nyen Ikan lho maksudnya iki ngarep dhewe iku takonan nang arek iki jenenge imam ngarep dhewe iku jenenge imam Oh, kita kono Le Roni, hukum Pak Siti, gak ono imam. imam Pak Siti. lho Sampe jenenge kuwi iku sesuk. lho ya Pak Siti nang kono dadi imam Pak Siti, imam. Kene Pak Imam Lewarijo. Kene Pak Imam. Lah iya iku lek nang ngarep jenenge imam sing mburi iku sop
Oh iki lho. Wong salat iku gak oleh kudu bersih, kudu hening. Gak oleh nggo HP, nggo rokok, gak oleh. Sop iku nang burine. Apa ning nggo sop sama koin. Pangan. Sini wortel. Gobes. Oh. Ya wis karepmu wis. Piye sop iku? Tapi ingat tenan Mas. Iki wis aja gak usah bahas sop iku dari kok jangan bening aku ndok. Iwak pitik mojong. Ya aku iwak pitike. Oh, iwak pitik bina. Aku kan joget mau ya. Piye piye? Iwak pitik ibu enak. Sing nang kono gawe prasmanan iku lho mau. Bina li. Cilik-cilik tamen iki. Bene cilik-cilik lah penting akeh lah wis. Tapi nganu iki tapi apa wis sukses lah Jaya ini yang termasuk pemuda yang sukses. Muda inginane kan tuku lemah kayak apa ini. Aku tuku lemah ding. Tuku lemah. Sing anu yo sing 2 cm musuh. Rongkil. Ah, mesti 3 meter iku, 2 cm musuh 30 meter. Tuku lemah 2 meter. Itu ki jeririt juga. Gane-gane. Iku melok lomba ya aku nih. Jadi ono lomba. Enak pegawaian. Lomba. Oh, jelas sih megawe. Iya, tapi megawe oleh dhuwit iku kudu tukur lembah to. Piye? Ku. Apa iku? Tapi kudu anu, kudu kompak. Piye? Ono sing nyanyi, ono sing peraga. Aku Peraga, aku sing nyanyi. oh sing nyanyi. Biasa aku tanggale sampur. Gua aku dhewean li. Beragane apa iku li? Hei. Hah? Aneh sapa iki? Kono aneh sapa dik? Lah aku kan lancing li. Iki meku iki. Aku dadi piye iki? Kowe peragane. Aku sing nyanyi. Aku nyapo? Gampang nyanyi. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Ngono ya? Peragane dadi anjing. Heli. Aduh bate. Masa aku ganteng-ganteng ini dadi bate. Tom iki oh aku Heli. Iya, jajal dadi Heli. Dadi dodok Heli iki dodok. Dadi kire. Oh iya, Heli dodok. Enggak, mosok kire Heli. Apa tambur? Aku punya tambur kecil. Enak sih enak. Oh iya, sih enak. Iki aneh. Aku punya tambur kecil ngono habis. Apa iki keluar enggak? Yo. Yo, dadi kire malah. Tambur piye sih tambur iku? Lah. Bener. Bor. Ana bedet buku. Ini terkenal kiai. Duh, kiai apa? Dimakan. Gitu. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Eli. Dia senang berlari-lari sambil bernyanyi-nyanyi. Mari kuku, ayo lari-lari. Aku punya anjing kecil. Lagi mau dadi kiri, lagi nyonyor. Apa guys? Iya, bikin nyanyi. Ilatih melet. Wah, iki kira opo iki? Sing ombo. Sekarang kira wedok. Gak. Aduh, enggak wis. Sing gede. Didawan. Terus.
Elek. Satu. Satu. Pilih. Naik. Tutu heli gue. Heli. Oh, anu. Aku punya. Oh iya, punya kedai kecil. Nice. Punya tukang jagung bakar. Gak kena. Kayak aku lu. Sing ngatur ublek-ublek sama jauh. Tidak kecap. Dimakan alamak kenyil. Alah aduh, tak tahu berbulu.